Sinawang datan bosen nyawang wong leman Ini lagi lemu alem iya Sampeyan nyawang apa? Jajal toh, mlaku wong loro jejer, sakit tuh mantene. Lho, Mbak Krisnya badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyampo kuwi. Betung anu pedus. Ngawur. Pak kula mata kowe genti Pak kula tuntune Lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo Pak Ngandel. apa to Ken bocah iki Golek ceblok guling Gus, kucakno Gus, guling nduk kuwi guling. Guling kuwi engko. Salone guling malah iki lho golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho Ora masalah wis ya. ora masalah kepen nganti jiglok gagar otak Aku celi. goceli kuwi Agus iki pokoke pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, cek. Bejo kowe. oh Mas Agus pengen dirangkul Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. wah ya asline penak dadi wong dhuwur ya Pak Nyang apa? ngerti kahanan ngendi-endi lah Pak Wetok kabeh. wetok kabeh Apa ketok? wah yo ndas-ndas kaya akeh bianget lho Lah penonton kok ya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. nyawang dhuwur lho Saya genah. saya genah Nyawang isor. oh genah banget Pak Raden Mas uncek. Eleh niken ngono ki ya wis mesem ra penak uncek enggak. Dita. Ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kacang ana Mas Ucek iki. Lah, ora gelem. Biasane gelem. Lel olel. Kuwi kaine pirang sendi ya? Joget wong bagus. Lho, joget kono aku. Dodang aran salib atiku kayoyo ranungan saya anak baik bangun pasar ayu Tapi ngastomik tak bagus. Ngastomik. Wong kae lho kok iki apa to kok ya. Selamat malam. selamat malam Pak Ayo, muni sampean yo doyan sego. mboten Napa? nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego masa panganane menyan niku lho Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak luas aku. prasawa suwe kaya Pak Bak Lah, cak kentekan napas
Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Oh, rencange jenengan kok. Lho iya. Kok mboten direncangi sakniki. Lah ya kudu anu andum basuki Oh, kono ngaten, kono nggih. sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodinonga saling ngoten. melengkapi. Sitok Oh. ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, Mbok lah- tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis. Wis teko kene ngonten mawon. Awakmu rene mu merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 ya ne. Wong bocah Kula di- nyetetep enten wingi sinden. Dilus kok ora kenek lho. Masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megal kowe ta? Jan ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Ya witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lho kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pagerah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah raya dirayah wong iku tibake sampean to. Nggih. Dadi raya-rayane Nggih. ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong iku. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya nek Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokke iki lek wonge gedhe dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Nggih. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, Mergo dadi ditekke selo-selaning selo, ngene Nggih. selo yo, ditokne. ditokne. Ditokne lek Yen wis oleh wis selo. selo, yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh ku duwe nek selone. Oh, nggih. Rumasaku Nggih. pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongne apa kowe iki kok ora ngerti pok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi, mboten Sidomulya kok tanggamu Oh, ki lho. Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe mung tindak rono. Kula wau mriku Heeh. mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh, lho. Wah, nunut nguyuh liwat brobos kaya tikus brobos Enten mriku wau. Nggih. Wong ade ntrudus kaya. Sing Saking aku rutus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Ki Narya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampean rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Wah, lah treke pirang-pirang Pak Nardi ki wah. Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek ki. Tok ganjel tok. Oh gajal. Lah iya kuwi nek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Oh Anu alah. wonge piye wis kek. Oh siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Nggih. Blitar ki wah, ngono langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres Lho, tulisane menika ki lho, nggih. Ude Jaya Mulya. Udi. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi Ya to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat ta kowe mau. Kuwi lho, Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak. Enek. Den, enek ora Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane di templekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning Kuwi truk kuli, ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo aku- nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku iki niku. cara omahe Blitar lho bintino tak jak dolan kowe bendina. Angger Dolan nguyu to. ngene sendur no tak saki. Ngeng ning mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur le, Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Mas aku. Terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Bagus. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe Kalbu. kalbu. Hmm. Hmm. Pak
Sunardi artine apa? Sunardi. Asma kinarya japa. Japa. Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Mau ora ngomong sik to, Pak. Banyak nang kene iki kowe ora takjak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah mbok yo WAC to. Kowe iki wong manjing ajur-ajir lho. Nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa? Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso. Ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajir. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga. Ya Amor. penonton ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor sing Amor ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi Kendange. ndi sing ngendang kaya. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung bedake iki. Uceke ndi slenteme ngoten to. Terus Amor- amor wedhus ngoten to niku. Ndi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese dalam kata lain blater. Blater, grabya, Semana, Hmm. Temulung. ngaten. Nar. Kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetap bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah, lokak malah saya kebak. kebak. Ora kelong malah bombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis contone Wayangan. wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Terus sing terakhir alhamdulillah. di walang kadi kok beluk Dem. Nah, di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Jopo. Jaya mulya. Japa. Jopo Jaya Mulya. Udine kan Jaya mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suara pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Nggih. Didongake ta bagus. Nggih, Ugi nderek. Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora tambah. bengi kita kok ya. Lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Oh, Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Pakde Semoyo. Gareng. Semarang. Pakde Gareng Sumarbagyo. Heeh, Mas Wah. Sumarbagya. Untung aku ora digandenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah nyapa? Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki Napa? ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik. Buyuk wis padha teleke lho. Ora cetok. Dalem rada mati ta bagus kowe aja Niki. mepet aku padha lanang iki. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Iya. Nardi gelar hajat. Heeh. Mugi tansah pikantuk karahayan kalujengan. Tinebena panggoda pangrencana, Amin. celakaken nugraha ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma Amin. Amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi penjane menika piantun budaya kok ya. Nggih. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepingin ya kuwi
Presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wong iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho, iki mangan lek ra 3 piring moh dhek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong Mboto Sidomulyo isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Ingkang putih biyayunipun. Lha petitan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing lencem ngoten lho. None, none, ya. Iya Pak. Yang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur wenang. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan ki aja ndingku to le, ndanget to lah. Ndingku piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngeten lho. Oh, lah kowe wis ndangak to? Empun lho. Lah wong ndingku karo ndangak ora nek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris Napa? tekekno pisan Kris Nggih. masaku. Pra Masaku yo kenalan yo yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Masaku. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Betul ya, Pak? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak nang kene. Lah akhire teles. Lek sampean kan mboten to? Mboten, mboten. Pesan. Damel pempes ya. Pun, damel pempes. Empun beto, Mbak. Oh, pun Tapi didamel. radi maju Pun. mriko jajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge bawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mandhe mboten ayo putih. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ulatke siji blenger kok. Lho, Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. tanduk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jarane mlayune ngoten. Aku tak andhok dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan cara baris nu dadi danton kok apik to. Cinden-cindene sing dadi pesertane. Siap gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnya. Bawa cah bagus. Krisna nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan wau. ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki ya menyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentol, Mas.
Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu dek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action pamor. Wong tresno kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi mau gandrung sing ndi. Siji-siji Sik ngono kok lho. sampean Mas. urung ditekne, sampean dekne kan, Oh, Mas. sampean Dekno tekne to sayang. kuwi wong lanang. Walik, Mbak. Walik. Ya, Bo. Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah kene gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora Lah kok malah apa-apa. dinyanek-nyanekke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisni adipiti ngono lho. pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Rasaku. Dipit-pitke ya. Ora apa-apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Ya aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mau demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Ngomongno mawon. Kris aja oleh plin-plan Heeh, Kris. Karo sing wong lanang iki sak urarane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tundep poin. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus Bayo Piye? Piye Mas Piye? sampean? Piye, Mas Boy? malam pertama piye piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gurung ngelangi terus ae. Masih goleki ra temu ngono lho. Masane sampeyan ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono lho karo mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Aku. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia. Ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. sandal. Sandal sing dencoke laler iki sandal. Rumasamu apa Lah kaya? yo. Oh, lho, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Geraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Ah, terus. Nano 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 nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu alem. Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sak mlaku. gitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyampo kuwi. Betung anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Kebo. Wes ya. Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek temple ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki lho. Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul. Aku wis jatuh cinta. Ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta. Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampean lanang tenan, ndang. Tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku Ndang balesen lek wani. Sik Ndang Mbak, balesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek.
Lah nyek pripun mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kale pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh, ora cetha. oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten melih nggih? Agak Jadi kadung tangane kobong jenengan. kaya. Ya, Nanti Bu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wah kowe madu prana, tak kira madu prana. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur ora. netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Lho, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Lho, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Oh, duh. Niki nggih rai. Ora nek nripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Lailok. Lah nggih rai lok. Ya Mbak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora teko ya. Wah. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Lho dhek mbayangke lek Mbayang mesem lek iki lho. mesem. Mesum mila piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku Bang. Bangga. ganti madhep rene. Bu lagi Koset, sedilut ya wis. Ngono. Kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Lah niku sawi lho Mas. Tapi lo selak pengen. Dilut. sabar Ayo. aku tak ngayahi kene sik Aku lek piye les? Aku lek selak pengen piye? yo kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya Masaku. yen mati aku wis kurung Heeh. angger tresna kumba Eh, tapa gah aku. Kowe iki seniman kono Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar Bukan anyar. nggih Tanggane tanggamu ta kowe? pripun to iki kok tanggane tanggamu nggih leres Lah iya berarti pendhe tangga berarti. gadah Lho lah iya tanggane tanggamu bener. lah nggih Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta? nggih Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye ta rumah saku. piye to Lek iki joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. oh Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. lah niki kan bolak-walike jaman Oh. jamane dan genti sing munyer sing lanang aja sing wedok terus sing munyer Oh sing lanang ya melu munyer. melu munyer ngimbangi Ning aja seser-seser ya Cak Bagus kok karo penonton darani kekean, munyer seser. Yes. Kekean iki gangsing. Gone sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? gangsing ya gangsing Kekean. gangsingan Lek kekean apa Mas? kekian iki ngono kuwi anu wong Kekean iki wong pokok sing- berbabaran Kekean Iki pokok ngene. sing titik kalah ngono maksudnya. oh nggih kekean nih kekean Kuwi mekeh-mekeh Lah berbabar. piye? Jajal lek mau kekeh piye jajal? lha niki pun mekekeh kok Ora ngono lho. mumpun iki Ora. Coba teater tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. maka buka celuk napa buka Siarno, cek Sampe Siarno. siane, Mas. Enggak itu tublak tutak ben disiarne Mas Uncet. iya blutak tulak Siarno lagune ninggal katresnan. oh lah kon nyiarke lagune to Oh iya Noro kowe kan siaran apik. Rada Oh, lah sae jenengan siaran siaran TikTok siaran YouTube Jelas kaya. Kowe yo iya kaya neng jedinge siaran. Cek iki mesti neng jeding iki ya. Rajak Rana. putih Maju ben ketok saka kono. Nah,
maju Nggih. titik le, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. Nggih, pun penake. Siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh, Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedenggone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira? Bapakmu pira kok bapak-bapak iki? Kowe aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu, yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kowe nek lampune ki mri bengi to, Le. Genahno to, genahno. Kok ngeten mawon? Nesu. Mboten mosok nesu. Sabar ya, wisan. Para tamu. Lho, engko tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng nggone, Le. Para penonton. Lho malah penonton dicukuluk kabeh kuwi rumah tangku lek munggah rene yogane kedek-idek-idekno. Piye to Ki? Ya. Sing leres pripun? Sing leres pripun? Pengen terus contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki ning kene kowe. Bekah diwales. Lah kene Trayo. Mano Pak Narti aku ki mikir bengi iki karo Pak Narti dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatah ini kan barang wis tak entekne tak ngitung wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe engko arep rencana tak wehi lulang wedhus, ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan ya lho, ora. Nggih. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Oh ya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau kayak Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Mbak Ika. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Ya. Yo. Warana joget yo. Mbak Krisnia, Mbak Ika jalan joget. Joyo mulya malam ini. Tutup giling. Tutup makan. Moga berkah. Melu masuk joget kayu. Dulu pengen joget. Aja. Mas Depeng. Kita coba abahmu. Yo. Apa sih aku rasa? Sambah to karo Raden masuk cah iki. Bali. Popol. Bapak Sumardi, juga ingat Ibu, juga Bu Nardi, lalu boleh tahu nono. Teh nono.
setya satuhu. Ono ya. Ono presiden, ono ya. Cakra budaya. Jaya, jaya, sukses selalu. Oe oe ao. Bapak Eko Sugiono, terima kasih Pak Eko. Luar biasa kompak tenan Lah, umpamanya ditanggap. grup ya. jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek nika Nggih. Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja joget ngono. Dadi Oh. joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek halus. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Nggih. Cakra Budaya. Nggih, mboten Iki awak, ana, nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-tosi Zaman sing niki. cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorarane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. sampeyan Ugi sing warga wonten ing Boto. Lho iya ono. Tapi ditimbali genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan Oh. dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake apa? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo, jenggot. cara Bali. Cakra budaya. Niken rawuh. Sampe Nggih. aja nyatru, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Pripun? putri Kediri. Piyayine alus. Heeh, putri dadi Kediri ya. iki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili Kilen ya kowe.
kilen-kilen. Kilen-kilen. Ayo, nduk Oke. Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Sahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Aku Nggih, anggere leres. momen karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan wae dek. Popokane dangkelan iki lho. Nggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Nggih, pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat Karo- selalu. Heeh, amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga keng ibu, ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Boleh Ya kaya Rabbal wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh Bang, uncek. Uncep. Mboten mresa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wo- Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, ngaten. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo Nyawang sinen-sinen jelas. Heeh. Nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? anu Oh. nyawang bangsa lembut kan mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak, Lah mbok ya gimana duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya mari ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak belek Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibagekke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah engko. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur coranune megur nggih Melenyok. melenyok. Heeh, Melenyok, melenyek. melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong ngono. Nggih, Mas Agus pas ki- nyawang kula. Kowe kok yo nggawe mic barang to Gus kowe iki anu Mas aku. Kok iso nang Agus sih? Lho. Sing pandangane ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman, le ben. Salim, Ini kan Mbak. Nggih, monggo. Niken, niken ben ketok Mas salaman, Agus. salaman. Salim. Ya, Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan iki Gus 3 dina Gus. Disaki. Eh. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen radio obong kono lho. Mas, aku Kok iso gak krasa ya, Papa? ora ketok tenan lho niken iki. Ora ketok, ora Sesuk ketok. anu ya lek kowe wedak ono ben ketok. Ki wedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane Tak iki enek cilik-cilik malah suarane wedi. tapi ya ora enek Heeh. wujute kok. Mek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Wis aku. Oh, lah iki lho bolane. Wis ket Bola. bola apa to? Wong bola. Wah direken direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Bude. Bude iki
buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. Kang. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Loh. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilekke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok tepel. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ampun nami ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sama. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jare to. Kok jenengan ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumah aku modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra oleh lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Lho, melu-melu niken iki to? melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ra oleh melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek petet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawabannya juga harus beda. Juga beda ngono. Beda. Lah, Neng, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah 2. Takono ning niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane caci saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean Nah. kan rada lumayan Genius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibaratnya memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, gocekno Gus, guling nduk kuwi Ken. guling. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Oh, Celi, wes. gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus iki pokoke pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok kabeh. Apa-apa ketok. Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kaya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Selamat ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung ta sampean. Ya, Ya. Bang. Ayo. Mas Agus. Colno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-etok lho sing ambruk. Niken ki modele Weh, kasih ngincim patiku kowe iki. Nek ngendi papan gue arep ngincim patiku. Kaya niken awanmu mengke kali uncek to ayah utawa papa. Malah kon ran kula ideke mengke. Serasa ditek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlides ae. Lah domongi ya.
Ya, coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judulnya tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong enek. Kene rong kulino krungu aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujudnya. Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak biasok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Kaya wastafel kok ya, Pak. Kancane kok Kaya keran kok e. Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus? Iki mancur. Ini kan kaya ngundang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, cahayu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah, Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Nggih. Kancane Ini kan kok- siluman to, Pak. Siluman kelelawar deh. Ya, buat dulur-dulur, boto Sido Mulya. Sik. Ah, sawer lho. Aku ora buka catatan. Iki ra mak Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan. Anakku salah. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Kok lho. jenenge anak ya mik. Ya udang lah paling ora. Udang terus anake pra ya ngelak. Apa? Eh? Kayak iki. Oh alah. Sik. Ini mataku kok Wong, Iki apa to ya? wis ora apa-apa iki lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langone. Blangkone gaenen. Nah. Ya. Kita impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora ero apik ya iki. Apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocekan. Awas. Lek gocekan lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini kita ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Ah. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger to niku. Nguyuh nek geger. Tibake Kaya bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Oh, janggutmu lho tak geretku tak kira lek Biar lulangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya. Nggih, saged Oh, to mau jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan bahasa Jawa. Sak larik mbok sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Ben maju. puisi to. Heeh.
Apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak berarti lu sandal idun mau ilang, kayak dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Ngen kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik Niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mung anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng ya kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi Niken kuwi. Nguyo. Nguyo. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kabeh. Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku ini kan sawan seneng lho, ini kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso? Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak wae aja wae. Wes ning kono ae. Ya. Nek golek nakal tak waplok lho, tak kaplok lho. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. San engkang anggarama. Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyawang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. fokus lho, Pak. Lah Niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya tak bacok aku wedik kekrek. Tak suampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude Nah, kene. Nene. dipoto. Ya kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Wes kowe tak foto. Lah, Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Dari rumah satu. Dek minggu mungkin status minggu. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. seneng ya. Aku engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak manggaku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengen kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo.
Aku mau isuk. Heeh. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tung-tung dlang alus lho kaya karonse. Nah, tung-tung dlang tak ndanding, danding tung tak keplenyek, tung-tung dlang, danding tung melenyek debok. Tung-tung dlang tak ndanding, tung-tung keplenyek telek. Aku temen aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngono ya bengi iki. Sang ganteng ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo, Ken terus Ken. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak penembang, kakak Niken penembang. Iya, Pak Dik. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak, nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran Cengisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Sak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe lek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemeklenan. Jaba Kang Masuko Tas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayang mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ku gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Mak aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu nek ra ukur. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya. Sanggagake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo ke ngene bojone kok. dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita ajak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone dene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek sumu bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Ngunta tresno ngati
iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. Lah ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei, hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku. Usah kok aduh. Iki sampean umur piro Cak Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Langkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono. Digawe langkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Inggih. Diaturke dulur-dulur sing mbok pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing mbok pareng rawuh. Juga pepundhene awake dhewe engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al-Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek. Oh. Bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA no. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Masih- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti Pak? Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya kowe Mbak. iki dicat karo Pak Eko, Oh. dicat wajahmu, dicat. Dan sambung wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Coba kaya ngopo? Joget ana Cak Bagus. Baput janganku jejantang hatiku sambungku monglen cedalu ngrobit dasaremu kalauan Kang Mas Kang merah titis saking murih lestarine Bayangno kaya ngopo. Ramoe atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Popo tenan sida hati Sabaladan dikapa Upama karo Niken cah telu dikanti, kowe apa ya gemati. Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lha ya, cah telu tak kanti ki maksude anake Niken upamane. Umpamane. Iki Nggih. sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo Niken mau karo anake. Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu ya. aku ya. Minda boya yen tasih
Surabaya. Oke. Pak Enanda. Ya. Tolong. Yono. Boten kesupen abahmu Siti Aman saking Kulonado. Pak Nardi. Mulya, mulya. Sambung waji dalu. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah boyo. Tuh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo Njuget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Njuget iki lho? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang kan sore mau bar iki berlimbuan ya cek anune. Heeh. Pengramit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh. Aku ya wis nyanyi sama trimo menjoget tok. Njuget tok iki nanggapne kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lembok jogeti ya ora semangat. tak semangat. Tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan Malah linggo. Ya Allah. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ra ketok lho kok mburi gegerku ra ketok. Lah iki apa padha ra beneran to? Golek nggon sing penak, golek nggon sing apik. Komposisine. Apa-apa. Ya Allah kae nutupi kotak ki lho, Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek titik kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Bener ra bener. Syukur. Eh? Syukur.
Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe ya? ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun. Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bait panjenenganipun Pak Nar. Pak Nardi. Mati Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun panjenenganipun menika katresnan sejati. Nah, manut Ya. Anu, Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Doyong Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan Katresnan sejati. sejati. Katresnan sejati. Pundatipun Pak Nardi Nggih. diatake sedaya kru saking UD Jaya, tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa ta judule apa? Tresno tekane Tresno mati. tekane mati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Sing bener. Tresno tekaning pati sing Nah. bener. Lah nggih jenengan aku kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mau terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mau terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut Enten ngono ae. tresno tekane mati kali LDR, Papa. Nah. Oke, lah niku manut panjenengan LDR diaturne sing langgeng dayane rasa, Mas. langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. Ladrang. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Papa. Oke. Radi- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri Bu Kasih. Injih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi. Uni. Tasakuran dalu mriku muga dadi tombo karena sing ndongake piyantun pirang-pirang. Amin ya robbal Nggih, alamin. pinarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudoyo. Ngaten. Nah. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi, Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih priya idaman. Oh ngaten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Tapi tembangno Warudoyong ya. Waru doyong doyong ning pinggir kali. Ayu moblong. Kuwi ta parikan tok ta kuwi. Saikine tambah gedhi. Heeh. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Ya. Waru doyong ning pinggir kalen. Intan karo Ayo Mega Jember bareng, deno deblong saiki kok tambah lalen nandur pari neng tengah sawah mugi Joget ana panarti berkah barokah waru doyong mangklung ulon ayo deno deblong tinggal jagong keloni uwong ngetan bali ngulon temu wong edan dijakelon Bae kowe gerakan. doyong neng pinggir kali ayo deno deblong saiki ana nganti mangan roti ante siji mugi panarti lancar rezeki Amin. waru doyong pinggir kalen ayo deno deblong saiki kok tambah lalen
aku pengen tembang parian kok ya. Nggih, Aku kados sing- kijing miring niku. Aku nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi? Ngata-ngata. Ngata-ngata. Tembangnya pundutanipun kanca-kanca parkir Cahayu. Napa niku? Cukup nganggo tembang ya kuwi langgam sabar. Oh, sabar niku langgam to sakniki. Nggih. Oh, garape Langgam sabar. Mas iku ilang. Sampean gak ngerti to? Oh, ya cakra budaya. Iya. Apa-apa iso, sing ora iso ya mau siji tok. Apa? Kelakuan apik. Ya Allah. Sampean ngelane kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Ora Bocah kuwi. ora Mas Gocek. Aku ora tau ngecek coro lho. Kok gak sih? Masa tau gecek coro. Mang gecek coro niku. Tau ngono bengi iki arep ngecek coro.